beksa. Mbak Eka ki nembang karo beksa, Mbak Ari ki jaipongan. Mbak Apri, Mbak Mimin pedingane apa? Umuk. Aku wong wedok sing iso nyimpen wadi. Mergo wong wedok paribasan daringan saupamane kabeh kudu disaring. Apa? Wedok? Daringan saupamane kudu iso nyimpen. Kowe ngomong piye wedok? Wedok nek kowe ora tau apa jeneng gugu ngendikane Pak Ustad, kowe dadi muridé Pak Ustad. Wong wedok ki nek nguyuh lungguh. Nah, aku tau nguyuh lungguh klengsreh kok. An wirone iki lho, nggih to? Lah niki lho, kan kula ngagem nyampe lek klengsreh. Jebul kan elok tenang. Saya wengi ya terus. sing bayaran ngadeg. Alhamdulillah. Wah, aku malah koyo gedodok atiku priyo apa dibalekke Mbak Santi ae malah aku pekewo Pak. Lah kok ditransfer Pak? Lah ya piye kan ya piye carane Mbak kula nyon rekening penyihan Mbak kula balekke Mbak. Kula gedodok ati kula koyo seolah kula di mata kanca-kanca kula mata duiten biasa. Lah apa ora? Wis Yo aku butuh duit butuh ning tidak semata-mata. Nek ngene kok kerja jenengan ki aku ora gage-gage Mbak tenan ya Allah. Apa penake Mbak Santi katuran munggah wae? Nek kula tak caos sikes ora apa-apa Mbak aku lara-lara Mbak kegedodok rasaku tenan. Monggo Mbak Santi. Ya jatuh munggah. Nggih. Monggo monggo Mbak Santi. Matur nuwun, Pak BG matur nuwun. Mbak Eka teng mriki riyin. Mboten lanjut tindake sareng kalih Mbak Mimin Apri napa mboten. Niki wau kula tilar rumiyin lah wong Mbak Eka tasih dugi Jogja. Oh, ngoten. Lah ngendikane anu daleme ning Karanganyar. Kondur teng Kebumen niki delalah. Dadi jeng-jeng gelar senine ten Karanganyar. Oh, Karanganyar nggih, nggih pun. Wonten Delingan. Nggih, oh Delingan nggih. Nggih, monggo Mbak Eka. Soale nek ning Kebumen kan ya adoh. Kok Mbak Santi munggah Mbak Eka ki geger medhuk. Aku pekewo ora nyumbang. Lah iya ora ora apa-apa. Melu aku ora ngerti. Wis tak sumbangke sisan. Iki nggo wong telu lho, Mbak. Nggo tak ngonoke wisan. Apa wis angka ikut dae ora apa-apa. Oh alah. Kadang kula kadang macak ndablek aja macak pekewuh terus. Sugeng Sorry dalu lho, Mbak Mbak. Santi. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Kula niku Wilujeng dalu Pak Nggih, Ustaz. dalu. Dur Mbak Wiwi ngono rangah nek Mbak Santi. Kali kan ya Allah Mbak gak piye aku ya nyepake amplop aku ya ngono kene ora apa-apa Dik, ora apa-apa tak maklumi ngono. Oleh geger. Oh, boten ngertos wau nek mriki. Mboten ngertos kula mboten ngertos. Wis tau rene ngendi ya ngono bareng. Nggih. Mbak kene jenengan ngapunten nggih Mbak di Nggih, ngapura. mboten menapa. Jarakan kula ya artis kondang jadwal kula padat dadi kadang hal-hal ngono sok kelimput nggih to. Menungsa kanggonan lali ino lan salah to ngapunten Mbak. Niki mboten jumawa mboten Rencang-rencang Senopati Al-Falah kata-kata untuk Lekmin. Sabak pete. Melet sik. Lah kok realistis Mbak Santi jeneng kula paribasan madange kula dadak diladeni saking kula niku sibuk tangan kula niku dingge napa-napa wis kok jompo piye to sibuk artis iki lho apa diladeni kok jompo Apa diladeni? agak Matur suwun Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Nggih, Mbak Santi. Saged hadir Nggih. wonten tasyakuran walin matul hitan Nggih. putra kula. Alhamdulillah. Mugi panjenengan sedaya Pak Nggih. Ustadz kalian rombongan Nggih, amin amin. pikantuk berkah. Amin amin Amin. ya Allah. Matur suwun Amin. nggih. Mboten saged piwales napa-napa. Kaya gedodok rasaku pri Mbak Santi Mbak wis ya Allah. Piye Mbak Allah, ya. Mimin? Piye carane aku bales Mbak? Lah nggih. Nek prinsipku ora ngono kok, Lah, Lek. piye? Uang yang Mbak? sudah masuk tidak dapat kembali. Ning ya pekewuh pri carane kok nek ketemu meneh ki lho. Ngapunten nggih Mbak Santi. Nggih, Lah kula ya ora Mbak. cepak amplop nek tak ulungi nek ya Lah saru wong to. kowe sing selapanan kae kondo balekke sakjane ya meneng ae. Ora. Kae gak cemete dadi kamar mandi. Padahal ret ndek mben pas nggih laire adik Jovin nggih mriki. Lah nggih. Lali. Lah ya Mbak. Oh Mbak lanjut to. Ya oke siap. Engko sik Amplop kosong lho kuwi. amplop kosong kan ngisi to. Heeh. Ya ora masalah ning gage nggo bendarane rak kowe to, Nak. Ya ora apa-apa.
Wah. Ora apa-apa, Lek. Sing diarah go dompetku wae kowe iki. Tapi Mbak Ari ki aku wis endo menan malah digawake amplop kosong. Ken kowe wis endo ling ilate le mogel apa piye. kan mogor persumbangan ae Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Wonten mriki kula niku bungah saestu. Pun mokok penggalipun. Nggih. Mergi nggih. Reoni. Nggih. Reoni kalian Pak Ustaz, Ustaz. kalian Mbak Menu nggih. Sedaya kemawon nggih. Nah. Matur nuwun wah jan aku nganti ra iso Berkata-kata. mingkem Bu. Lho aku zaman isih lenang Piye? yo. Lah, lah. karo Mbak. Zaman isih Apa sih? zaman isih lenang le nyanyi ya Lah karo. saiki apa? Oh iya ya. Lali. Saiki Pide. Zaman apa saya nyandang bes Biyen jek lanang sak karepe. Mbak Mimin, Nggih. aku ngertine Apri iki ngolor kabel. ngolor kabel. Oh, ngene iki lho ngolor Oh, dadi kabel. bantu kameramen. Nggih. Mbak wong jek letek Walah, rongos Jan. dhisik. Letek rongos gak awake nyicing kok Walah, cacing iya. kae. Mbok ngilo zaman dhek ning Banjo iki kaya ngopo. Kok senengane. Alah, ci ala kaci kok belok. Yo. Tapi kan nggak ada foto-fotonya. Nek kamu kan semua orang tahu fotonya. Ada, jadi kan dulu lek men ngamen kan ya. Jadi biar para pemirsa tahu kalau ngamen, monggo dipraktekkan dulu waktu ngamen. Ayo. Berarti iki anu kelingan zaman semono. Zaman biyen, piye ngamenmu? Ngamen. Dipraktekke sik Mbak Mimin coba kaya ngopo pas zaman kelingan zaman semono pas dadi pengamen karo mbayangke piye. Terus dikatel Pak Ustad. Lah iya. Zaman dek isih ning Goro Asalam ngantek ndlesep ning mburi-mburi. Nek gora asalam ngopo? Ngamen. Kayak pembukaan guru asalam ya ini. Coba kaya ngopo? Dowel dowel asukannya dowel oh, nempel nempel maunya nempel nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh. Lihat cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh. Lihat kening licin, lihat body mulus angkatan. Lagu itu mengkupi tutur. Lihat kening licin, lihat body mulus, tak tahan. Wih. Karena sejatinya wong lanang iki godaane kan harta tahta. Mbak. Wanita. Lah kenapa? Sejak kapan kok harta tahta dan Lah wanita? iblis ki Dari sewu- dulu. Lah nggak iblis kan goda menungso. Oh, tak goda bondo donya dekne mentale kuatra. Nggih. Tak gondo pangkat derajat mentale kuatra. Nggih. Kekuasaane dienggo maksud dienggo sing bener apa Bareng ora? sekeri wene ki apa mau? Kowe iki ngerti ku? Berarti kowe iblis. Lah apa? Godho iki. Lebih baik Aku hidup menjanda yo daripada harus digilir masa. Aku takkan mau cintanya dibagi dua. Loro larane wong wedok ki siji dipaido gawean ngomah, loro ditanding-tandingke. Nek ditanding karo sing enom wis tau enom. Ya. Ditandingi karo sing ayu wis tau ayu. Ya. Nek saiki bojomu awakmu rusak ki sing ngrusak sapa? Monggo dipenggalih wong lanang. kula eling tadi malam. Aku mimpi kawin. Aha. Aku kok diperalat. Bintang tamu kok diperalat. Ora Min. Mboten Mbak Mimin niku Mboten. nyucukke. Mbak Mimin iki kan dadi pilihane Bupati Sukoharjo. Oh, lah, nggih. Halo, Mbak menang no juara 1. Oh, lah, nggih. Kok nyanyi kabeh pinter iki. Saya tuh ditresnani Bu Eti. Zaman dulu sing asli masih Pak Yang Wardoyo. Wardoyo Nggih. itu saya selalu katut karena ternyata apa penyampaian dengan bahasa-bahasa guyonan, Oh, dengan nggih. bahasa-bahasa tidak menggurui menika mudah diterima. Sosialisasi kabeh. Nah. Sosialisasi Caramu kabeh. bersosialisasi kaya ngopo? Carane pripun? Akeh wong padha babaran jalaran ora ngerti perkembangane jaman anak akeh ragat larang melu kabeh anake arang iya mula kanca kabeh wae senenge bareng-bareng melu kabeh ayeme cukup anak loro wae lanang wadon wae Carane kabeh. ana apile Enek Opel pe. kabeh. ana suntike Nggih enten Suntik kabeh. ana spirale
mbok impilih plembungane. Ana pil. Heeh. Aku nek ngombe pil sok lali terus dadi meteng. Jangan ana suntik. Aku nek suntik terus dadi lemu awakku jebrot bojoku ra seneng. Ana spiral. Aku trauma nek spiral. Apa? Aku dhisik tau spiral ki dileboni jangkar kapal iki. Umume, Pri. Menika dadi nyen sewu menika solusi nggih. Banyak anak, banyak rezeki betul. Yang meyakini banyak anak, banyak rezeki betul. Nanging pemerintah mereka memberikan apa solusi. Kenapa tidak 2 atau 3 anak saja? 2 anak itu sepenting anak mendapatkan akses pendidikan yang cukup, kasih sayang yang cukup, kesehatan yang cukup dari kedua orang tua. Kayak Mbak Santi, Nah, putrane ya 2 dua. sesuai program pemerintah. Mbak, Nun. kok saiki kok Mbak Mimin tambah pinter? Pinter. Gurune ning ngendi to? Intelijensianya tinggi. Mbak Santi kan ngendika Mbak Mimin kok saiki meletik ngono peke. Matane. Kok Mbak Santi anu, apa jenenge Nyanyi, nembang? Nembang. Nembang napa? garapane Senopati Alfalah tesih kemutan mboten. Belas niku. Nek mboten apa caping Gunung Jenggleng? Kalau mesake Mbak Santi. Derek Mbak Santi mawon Apa? derek. Dangdutan nggih mboten napa to, Pak? Mboten napa-napa. Nah. Anu dangdutan sing rada gumyak ra apa. Apa jenenge? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Lestari. Kok Widaya to, Pak? Wijaya. Iya. Lestari. Pak Ustadz, pangapunten niku kan dangu mboten nyanyi. Nggih. Mbok menawi mengke mboten saged. Mboten pangapunten. napa-napa. Santai Mboten mawon, Mbak. napa-napa, santai mawon. Kula sesuarane bosok pede kok jenengan sekarang. Apa sekuntum mawar merah? Monggo gumyake. April Kusuma Wijaya. April kudu sedemes kok Kusuma Wijaya. Kita rambut kita. Monggo. Mau sambung wanci dalu. Kusuma Wijaya, Nek Pak. mboten nggih napa anu, apa jenenge? Kusuma Wijaya, Pak. Apa telutur ya ora apa-apa. Ah, ampun. Apa cucur bawuk ya ora apa-apa. Niku pun wau. Saya keten kok cucur bau. Pantalon kuwi piye? Pantalon. Pangapunten Pak Ustadz niki pun sanes penyanyi Pak Nggih, Ustadz. nggih. Bubayan menika. Bubayan. Tak dongake sesuk munggah pangkate dadi bulurah ya. Bu. Amin, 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 Allahumma amin. Pangapunten menika ngepek. Nggih. Apa, Mbak? Nostalgia nggih Mbak Santi. Terima kasih sembah nuwun lho Mbak Santi. Lho dangu mboten nyai suarane jek wening. Ngeten ki ya nggo ngrabuk lho Mbak, ngrabuk. Pripun? Ini vitamin hati ketemu kanca-kanca menika lho nggih Iya. to. Nggih. Reoni, Reoni. matur suwun, Nggih. matur suwun Sehat Mbak selalu. Mimi. Sehat selalu, Bu Matur Bayan. suwun Mbak Apri, matur suwun Pak Nggih, Ustadz, sedaya amin. rencang, Amin. Senopati Alfalah, Amin, amin, amin. saged reoni, Amin. nggih, matur suwun Mbok sedaya. nyinden melih nderek Pun Senopati boten, Alfalah. sampun matur nuwun nggih. Anu Pak Bibit diaturi munggah. Ah, Pak Lah, Bibit ki ya Senopati Ya Alfalah. Alfalah kok ya iki ya. Iki bapakku yo. Ah. Jumeneng mawon mboten apa-apa. Nggih. Walah, lenggah lek Pak Dalang. Sugeng dalu Pak Bibit. Kuwi cek dalu. Nggih. Oh, sing dalu cek kurang kok. Oh nggih. Pak Bibit. Sing dalu Pak Bibit. Nggih, Pak Sanco Ustadz. enom, sanco Nggih. enom ya jas Pak Bibit ki ya Ah, rumang iya, satu. Pak. Oh lah ya piye kok. Enom piye to? Nyenengke ora kaya ya swani kaya ora bertambah lho. Pak Suryani kok tetep popok. Mbak, kowe ora ngerti to? Nggih. Wis poel kok. Ning popok ngerti lho kula nyang. Iki nganggo untu babi ya. Lho kowe jane gebakmu iki karo Pak Bibit, Lah iya. serasi. Aku golek tentreme ngati kok saiki serang bunuh donya kok. Ngono kok. Monggo Pak Bibit badhe ngaturaken Kuwi menapa? dalu. Bapak Ustad Nggih, Pak Bibit, matur nuwun. saged sumusul menika. Nggih. Pun diberkahi. Bobotipun sok diparingi rejeki bose Java niku. Amin.
Kaduan menapa menika? Nggih paring Monggo. Napa? Bawa, bawa. Kok paring kualat. Lah pripun? Kualat. Mas Anggit. Sang wiku tenetan dewi beduk nih kan. Rama Kyai, Nggih. kula mejanipun kula kajibah ndapuk dalang wonten Taman Budaya Nggih, Suryani. nggih. Namung sarane menika sampun wiku, Mas Piyan menika mboten saged kula lebetaken. Oh. Mangke mindak kualat. Nggih. Kedah izin Mbah Imin rumiyin menawi badhe ngagem alfian, Pak. Oh nggih to, nggih. Sak menika pun dados Sitipan musik. Nggih. Menika badhe mumpung reyoni mengenang Nggih. dawuhipun Rama Kyai Kolomben. Pelok Nggih. bareng, Mas. Barang Nggih. Mas. Pelok barang, Mas. Dindinganipun, Mas. Nalika Rama Kyai nambut Susana Krama jaman semanten. Nggih. Lamun karso Matur nuwun gemben Pak Bibit ya ngemong kula ning dindi gitu ngajari wayangan ten pundi-pundi. Matur nuwun. nggih nyadong duka sarane menika momong lari-lari Rama. Dados boten saged nderekaken malih. Alhamdulillah. Mugi tetap sehat terus. Amin. Panjang umur Pak Bibit. Amin. Enggak, Pak. Antuk jatuh krami Nah niku kula kelingan jaman dadi manten biyen. Terus saiki wis bathi 3. Pun gede-gede sedaya alhamdulillah. Liyane do mantu aku rung mantu dhewe. Nggih. Den prayitna ing pamilih ira. Gending nika ugi kula aturaken dumateng anak kula Muhammad Syafi'i, Mas Syafi'i kalian Mbak Ina. Wah, niku rumiyin nggih tumut kula ten Pondok Al-Falah. Malah sakniki nyuwun sewu. Nyuwun sewu kinerjane sae, kariere sae. Kula sih dadi guru mriku pun diangkat kepala. Pun dadi kepala Pak Kasi. Mugi-mugi sukses. Tahun niki insyaallah tindak ibadah haji amin Allahumma. Amin. Petugas haji Sukoharjo. Aja wadon wae aja melek wong ayu kaping pindho milik wong sugih ping 3 pangkat derajat iku bisa larut keneng sambang sarawungan kapilute wicara kang manis manis marmane den praye
Mbak Menuk lelo-lelo lidung. Gerajakan Mbak Eka karo Mbak Apri. Cocok. Gayeng kuwi. Regeng mi kok. Heeh, tur dasare ya udan gerajakan. Diangetke nggih, Pak. Rada buyeng kok. Lah Mbak Mimin Ya kerja. kum. Mbak Mimin telutur wae. Ayo Mbak Eka. Ayo. Ngapunten nggih, Mbak, nyun tulung nggih. Nggih, siap. Iya. Kalih lemak-lemak jahate men berkurang niku. Ya sesuk ben diberkahi Pak Ustadz Genti kok ya. Kowe sesar joget apa ta, Min? Dolalak, Pak. Dolalak niku mengke kula nggih stocking niku, Pak. Oh. Anu kanca-kanca sing Oh. pengen tahu kemolekan tubuh saya, saksikan tanggal 22 saya nari dolalak pakai stocking segini. Weh. Aku mbayangke lek men nggo kostum dolalak. Aku stocking double telu kok nek kursi siji ra kontal burike jek ketok aku. Ora tak kira Mimin arep joget topeng ireng. Topeng ireng mau perang sanggup topeng ora iku wis bosok tenane kok rambut topeng. Ya wis melet. Ya titikane sik, dibawani sik. Santai wae. Tirakatan.
Min. Wangi. Ayo Min. Segera. Ora apa-apa. Lar lan kidul halasangku. Kang kaliyat liya. Kang liwat-liwat. Ayo Ben, ayo Ben, ayo Ben. Ayo Ben. Balik jungkir. Bang Min. Sae. Sae napa sae? Mbak Mimin sae napa sae? Iki kesenian Bapak. Ayo Ben. Yo Min nimpal. Tanah India Gumelare Taman Sari Nusantara Siap. Lanang wati nagani
arep tubrukan ndas iku. Lagu menika kula ugi aturaken dumateng kakang kula, Kang Mas kula, Pak Sulistiadi kali Mbak Sarjiem, kali Pak Tri. Nggih, sembah nuwun Pak Ustaz. Nggih, Pak Tri Tenda. Nggih. Nggih kula aturaken Pak Yohan, Mas Yohan, kali Mbak Santi. Kali Pak Sopir. Mas Men karo Pak Tri, Pak Tri Yulianto. Sembah nuwun Pak Ustaz. Mboten kantun Pak Ridho. Ayo. Pak Ridho. Tegas. Kowe lho, Pak Ustaz lho kok do digawe-gaweke. Boke Pak, niku sing kleru boke Ya, Pak. atas ana anakmu kae. Mas Boim, ada saatnya kita bercanda. Ya. Ada saatnya kita memberikan kebaikan. Nek Pak Ustaz iki gurumu wong tuamu. Amin. Aja nyepelekke. Amin. Aku tak cemooh ora apa-apa. Pak Ustaz kok gawe-gaweke. Amin. Diam. Nek karo aku ora apa karo Pak Ustaz ojo ya, welingku ngono kuwi. Gending menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Kerajaan. Nggih, Pak. Bapak Kanjeng Raden Tumenggung Sarjono. Kalih para perangkat desa kerajaan sedayanipun. Nah, ya lanjut. Gandeng Sir
Ayo Min, ayo Min. Mimin harus nyanyi apa? Lah. Kula Pak Ustadz dangdut pareng ya, Pak. Ciptaane Ki Bagong Darmono. Oh iya, oke. Lah mau jejer wis, bodolan wis, perang gagal wis. Kan limbukan karo goro-goro dek siji. Kesayangan nggih. Kesayangan ya, Pak. Pak Ustadz. Ya wewayangan. Kesayangan. Pak, kesayangan. Kesayangan. Oh kesayangan. Ya kenapa apa ayang-ayang ya kena. Ayang-ayang Iki kesayangan. anggitane Pak BG. Oke, siap. Pak Bagong Darmono. Kita berdua ya, Jess. Oke. Iya. Kowe ngerti album pertamane kesayangan nyanyi sapa? Sing nyanyi kesayangan sing nyanyi, Mas. Pengging. Sombong, King. Makanya ra meledak pas awalnya nyanyi lah, le nyanyi ra sesuai ngono. Ora kesayangan, le nyanyi wajib disia-siakan. Melece. Lagu menika kula aturaken dumateng pamirsa. Pandemen wayang dakwah kalih pamirsa YouTube. Apa iki YouTube-e apa iki mau? Oh, Gita Multimedia. Gini Mas Gita. Oh, gini Mas Gita. Nggih. Celing, pading, bening. Nah, monggo. Lanjut. Sayang, Rasudi kenapa seleramu beda sayang? enggak mau. Bocah kowe. Terima kasih Mbak Ari Jaipo, Dadakan. Nimas kesayangan kaya ngapa rasane ati iki suweku tawar kamu bingung rasane nandang rindu Sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi yo jaganen tresnaku kaya dene aku kan jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen wis dijodoh ora bakal kurang dalan
perwakilan dari Senopati Alfalah Nggih. unjuk dumateng keluarga Mas Yohan kali Mbak Santi. Sinten? Semoga anak-anak Jovan dan Jovi Nggih, Jovi dan Javi dan Jovin. Javi dan Jovi. Oke, jadi anak yang soleh, ngalim, Amin. kederajatan, kepangkatan, kerjaan, kamuyan, dunia keribun. Kang nyanyi Mas Pengging karo Mbak Mimin. Mahok. Tayuban ya apik kuwi. Yo. Ayo Mas Pengging. Yo Mas Pengging, yo. Nih, dari bingkisan dari Pok Senopati Alfalah. Lagune Santi Mulya. Puspa Warna. Yo. Ayo. Monggo Mas Pengging. Monggo, Mas Pengging. Ragenan kudu napa-napa. Sak seketane panjenengan. Ayo Mas Pengging. Rama ana maling ya ora apa-apa. Ya. Pak De Mimin kuwi wis mbok Pak De Monggo wis kudu ngono Pak De Mimin. Ya bener mbasake anakmu Pak De Mimin. Iya, oke. Pak Ustaz apa dipunjung duren dereng kalih Mas Boim? Dereng. Lah wong betitil. Cek kalingan. Saestu lho Pak, kula wingi tuku telu dia dirego 250 lho Pak. Ya Allah, aku kok Sesuk tak rono. kok walak-walak saiki wis mudhun regane lho, Il. Ndak sing siji bungkek kae. Ya. Ayo. Yo Mas, lagune apa Pak? Monggo. Mampumu apa? Tayuban apa piye ngono. Pak Ustaz wis ngukur kemampuanmu di bawah rata-rata. Trutur Mak, trutur. Wis sak barakan kuwi. Sekuntum mawar merah apa? Anu mawon. Katresnan sejati mawon. Oh iya. Isa nggih mung niku. Ya, ciptaane Lindra. Ya. Merah resik. Bisa ora? Ora nggih. Iki ya wedok karo. Duet. Buat. Harus apa? Manut. Oh iya didaping kombu. Pri. Buat. Apri. Apri iki kok udut nemburi Pak Ustaz kok nyanyi sik to, Pri. Lepis lho kowe. Lha ketok komburi lho. Manut. Ya. Ya. Karo Mbak Mimin. Injih kula nggih ayu-ayu. Mosok suarane lanang kabeh iki. Bagi Mbak Lamsi lho nang akhir bengi. Ya. Dapingi karo tutuke beda. Puspitonolo, Mas. Puspitonolo. Puspitonolo. Puspodenta, Pak. Ya. Iya. Oh. Mbok nek nggone kanca niki ora dipangan, nggih. Iya. Nyawel nggone apri. Puspitonolo napa-napa ngoten. Puspitonolo, ya. Sing gumiak. Banyuwangen. Kok gepok Banyuwangen. Iki nganten anyar. Berarti besok Mas Tato mriki melih, Mas Tato. Oh, mboten. Dule Lorenza. Oh, Aku sesuk pamarene ganti. Kula tak suwan Mbak Santi sesuk Napa? rene. Nggih, mulan kurang Larosa. Larosa. Oh, Larosta ya. Ya. Oh iya. Masih bareng-bareng Senopati Alfalah. Kedates mak aku nyawang selendang biru. Kerokan. Tasi ate kadang supaya ukur nyape. Kati solai sampai sampai kelitiku. Nopo kagunan dikete baik-baik.
dongeng. Hanya What? Tak kira Mimin ngobrol. Selendang biru, selendang biru, among ngenai hati. Ora tekan batin setiamu. Yo, kabeh penabuh. Iji, loro, telu. Selendang biru. Lanjut. Tatapono janjimu selendang biru. Gue penutup Mbak Eka, gue penutup. Hanya Wah, matur nuwun. Bengi iki aku bahagia. Bahagia. Lah mergone napa? Wah, pengrawit komplit, nggih, semiwan-semiwati komplit. Wah, sesuk tanggal 24 iki sedih. Sedih. Lah kuwi apik sesuk upama ngono kuwi. Sesuk dina tanggal 24 iki penyimping, pengebrak, penyuluk ki salam. Bar kuwi pasarane mati. Rada monogam. Waduh. Wes bismillah tanggal 24 muga-muga diparingi sukses. Amin Allahumma. Amin. Enggak Mbak Eka, nyon tulung Mbak Eka. selendang biru. Iya. Selendang biru hamong ngenai hati. Oh. Kiriyen ketoke gemben anu nggih. Kula nate napa diringi wanita mbok iki ning nggone daleme Pak BG. Nggih. Pas 1000 harine Mbah ndi ya nggih nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih, mengke kapan-kapan ngoten mengke kolaborasi wanita mbok karo Senopati. Wah. Wah. Ya ya. Nggih, mboten napa-napa, mun pokoke kabeh dijaki. Seniman-seniman iki gen napa makmur. Lancar rezeki, sukses dunia akhirat. Amin, amin. Lancar rezekine. Amin. Akeh duwite. Amin. Ngene iki. Allahumma amin. Amin. Monggo. Nora tekan batin setiamu. Nggih, salam dhewe. Ya Lam. Ya lah. Besok suluk Lam, suluk. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma janim syaitan wa janim.
Ora nyet kudune wayangan ini kudu gerak, wayangan ra gerak apik no. Nyet gen gayeng ngoten nggih. Nggih. Yo. Selendang. La ilaha illallah. Al-Fatihah. Ora lam. Bojomu wis meteng pirang sasi? Pangestunipun Pak 6 bulan. Kok cek tok duduli ya. Berarti sok bayine bareng kuwi. Walhamdulillah. Wayangan ora lam. Wah nek Mas Boim kan dalange ampuh-ampuh esuk. Oh, ngene. Wah. Ya, lanjut. Kabeh pengrawit, Ji, Ruk, Lu. Selendang biru. Yo, lanjut. Tatapan janjimu selendang biru. Wah, ngalamat iki sesuk. Tanggal 7 iki kamangka penyimpingku sing nang mburiku ngepraki Boim iki. Kupingku padha kupinge pengging iki sesuk. Biantere kok kene kluthuk-kluthuk. Esuk nek ngepraki nang mburiku kene panjenengan. Ayo Dole, Sowan Rama Dole, tak derekke Dole. Mengowo